Deloke bapak-bapak sing bathik nggo biru ki lho kaget aku. Tak kira sugeng iwak bandeng. Mbak Apri sugeng dalu. Sugeng dalu, Mak Cangi Mbak Limbo. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemayune iki lenang apa wedok? Wedok. Wedok wedok. Sendiri aja malam ini pasangannya mana? Pasanganipun yen ngapunten lek kimen nembe umroh. Syukur nek ngono lek men umroh. Umroh. Lah awakmu ora pengen umroh? Kula tesih bingung ajeng jilbaban apa piye. Mbok menawi masyarakat wonten mriki dereng tepak. Panjenengan naminipun jane sinten? Komplite nggih perkenalan. Dereng pitepangan Gladi Wanuh, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Poh, dawane lho. Lho asma kinarya japa? Enek artine kuwi. Wonten Princess menika widodari, Aprilia wong wedok sing paling ayu, dhewe laire wulan April. Terus Lajeng Sucipto, susune lancip mergo ganjelan boto. Ingkang setunggal Suzuki. Suzuki apa? Jarine susu jebol kaos kaki. oh, Gilane. Enten mereke kok. Apa? Reebok. nama di panggung sapa mau Mbak komplite? Princess Aprilia. Kalau KTP sapa? Jujur ae. Panut Wibisono. Walah panut. Panut. Lha nggih pripun ben terkesan menarik ngoten lho buktine kula mlebet iki bapak-bapak pun enten sing kecilik kalih kula. Piye? Pak Hansip sing jaga gerbang. Kecilik piye? Sing sepuh niki wau, monggo Mbak pinarak. Ngono kuwi kula gur diderekke lek komburi ditutke. Wah iki sajake kecilik iki aku ngono. Lek ngomong Mbak ngene kuwi. Mbak kok ndek kala menjing. Terus tekan kene iki minggah ki Mbak napa dipun dampingi kula tak ki Mbak mawon Pak. Nggih mesti saiki batine gelo. Kowe lah bajire bulake bancing. Lah wong piyayi kakung nek kadung seneng mbok kecilik sing nekat ki ya nek kok ngono. Contone sinten? Lah iki mburiku ki nyawang kuwi ora gedhep-gedhep lho. Kila dalangmu lho iki. Sujar. Derek Binga menika saged sowan wonten Kauman menika. Wonten dalemipun Bapak Pak Sumarno. Sik aku kudu golek kepekan. Lah iki acarane termasuk pengiritan kok niki. Kok pengiritan piye? Lah acara papa direpel dadi siji iki. Kudune piye kudune? Kudune niku rak sak acara wayangan, ngoten to. Lah carane angger acara wayangan daleme Pak Marno ngarepan iki ditulisi. Tulisin apa? Sumarno Sida Ludes. Ayo. Nggih menika ingkang sepindah menika tasyakuran mengakhiri masa tugas saking Dinas Kepolisian. Betul. Pangkat terakhiripun Komisaris Besar Polisi dan jabatan terakhir sebagai binaan masyarakat Polda Gorontalo. Kowe ora wedi tampil ning kene iki? Ya tujune ora binaan masyarakat Klaten. Nek ngono ora aku katut, kegaruk. Iya ta. Mbak Inces, dalem. Nggo buka suasana. Nggih. Iki suaramu iso wedok ngono kuwi apa ora ta jane? Nggih, ya wong wedok ki ya wedok to buktine aku ya meteng kok ya. Meteng iki njero ya isine bayi. Bayi niki kula presake teng Bedan anake lanang kok. Iki lho Bu Bedan, iki anak kula jaler napa setri lanang, Mbak. Padahal nek didemok-demok ngeten lho mboten di USG. 3 sasi kok wis ngerti anake lanang, blek sing didemok tekku. Wong edan ora. Sikile wis metu. Kok sikil? Sikile mau putrane mau lho. Apa enek anake wis brewok ora ya. Nah iki nganu buka suasana nganggo tembang Caping Gunung. Caping Gunung. Niki biasane dibawani ning suarane sing wedok. Oh siap. Siap. Desti Selendro. Waduh. Desti Selendro. Yah mene Besti engko sayang bar iki. Saben
Wis kebak. Kaya Yo. rontok kabeh, Pak. Lah mosok perabot nggo jenggleng nglumpuk. Pripun suarane sae napa sae? Oh, matur sembalu. Enggak mau diangkatke. Kok kaya Apik tenan. Suarane apik kaya Piyayi Putri tenan. Tak sawangka kene piyayine ya cantik. Cantik ya? Nek barengke mau Heeh. nembang nggen gulu menjing sok kuweter. yen memajang hamong karo janer kuning nungguin dia. Aduh. Mayune. Ya lah. Tekan kelek di kaos kakimu antara Tekan lho, tekan aku ora kelek. ngapusi. Lorot kabeh rontok. Kembang wae. Piye to susuk tekan kelek iki maksudmu apa? Petan guna Tali, Mbok. elok tenan. Ya la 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 la. Sing kendang kok saged templek ngoten lho. Ah iya. Mosok lali biyen ya gandeng suwe no ya. Oh alah kuwi sing tau miskram karo aku. Ah, iya. Sing metune petelot kae. Betune petelot. Mau suara wedok saiki suara lanang no. Coba pacitane. Madhep ngarep pas, Mbak, ngarep pas. Nggih. Mergo penggambangku le nyawang ora kedep ya. Nyawang Mbak Apri sok. Oh. Iku jaman sekolah gane nggodoni kula lho. Oh iya toh, maksud nakal kuwi kok. Nakal. Selentik kamu. Iya. Suara lanang. Heeh. Bismillah wah badar no iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, walah gedene. Pacita Sarwi Kanca-kanca Madang Raya ki jan penak tenan ya. Salah, salah. Apa? Madangka. Madangkara. Oh, Madang Raya ki Palembang. Egolane jan, le megol ning kene bokonge tekan eksitol. Beh, jane umpama wedok tenan tak pek kuwi jan. Ya. Wah, napa kula pun kados Bu Kesi to, Pak? Ayu sampean malah. Lah ya apa tak pek tenan kan ya malah kaya perang godo kae ora. Kok perang godo pripun? Ayo tang ting tang ting. Wah, kontes lato-lato no, Mas. Sinden-sinden nyepake parian ya. Ya. Ayo ndongake Pak Marno kena, warga Kauman kena, Widodaren kena. Suarane piye? Wedok neh, apik wedoke. Panas udan. Yo, Tarian parian. wiwit saking sinten? Mbak Tatin Lestari Handayani. Mbak Apri. Dalem. Iki anggepen kaya muridmu lho dadi perintah. Ya engko karep dikenalno no sindene. Ayo. Tatin. Kula lagi mlebu. Lek Min kok dadi bengkak ngono. Darake Lek Min. Iki kok men ya. Ayo, Bu Tatin.
Aku ta, kok masuk Iya. aku pertama to, Sa? Ya ben kok jare bintang tamu ya kudu cerdas ngono lho. Iya. Tuder. Ono ula. Senengane ulo mesti Mbak Tatin iki. Ya ora apa-apa, ndek inces aku seneng. Pan duwe ulo apa inces iki? Oh tidak. Melinjo. Dawa buntute Terus? kagem keluarga Pak Sumarno. Mugi lancar rezekine. Amin. Gandeng kaumane piyayi nyeni, Heeh. lek ngamini ya kudu ngangge seni. Oh nggih. Allahumma amin. Sak wontenipun penonton nggih, Nggih. monggo gandeng jenengan ditanggapne wayang kalih Pak Marno diamini nggih. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak? Nggih. Tunggal kalih tiga. Allahumma amin. Loh, tepuk tangan untuk penonton malam hari ini luar biasa. Iki lek engko wayahe bersih desa ora wayangan dalang loro iki rugi sampean tenan. Iya. Sing rugi aku iki lho. Ora kok ompanono ngono. Sing rugi sapa Pak Cahyo ngono. Ya, baleni. Mah dari jenengan kok. Ayo Bu Lia. Sinden kok berbobot kabeh. Pangon ya jejer ngono Mbak Tatin Rebulia iki. Mangga. Mangan duren, Mangan duren. digawe bubur. Awe bubur. Warga Widodaren mugi tambah makmur. Lho Pak, Bu. Allahumma Ini Mbak Lia sapa ta? Dawane sapa Mbak Lia sapa? Mbak Lia Sundari. Mbak Lia Sundari. Saking Saking wingking terus tengah Ayo Jakarta. Ngayogyakarta. Ayo Bu Tuti. Ya. Ya lah iki. Wah, iki sesepuh iki, sesepuh. Sesepuh. Lelure Engko sik Mbak Apri. dipun. Aku ki nang kene rada deg-degan ditunggoni tangga-tanggaku. Lah ya aku bingung arep olah iki. Ayo engko lek elek kowe bandem boto ndasmu lho kowe. Lah nika enten Pak Camat, Pak Ndanamil, Pak Lurah kula bingung arep olah piye. Ya engko kudu goyang pargol. Halo. Ayo. Isin enak Pakku. Ndang parian suara lanang, yo. Apa niki Iki wedok lho, Pak. Aku wedok Pak Yoyo, aku iso meteng lho. Tak belani Mbak Tuti, tanpa Mbak Tuti aku ledeng iki mau. Jangan ditulungi nuwun ya, Mbak. Oke, makasih sami-sami. Ayo apa pariane nggih? Celuk. Awan-awan, Awan-awan. dolanan, layangan. Pak Lurah Kauman, sok kapan arep wayangan? Cocok napa cocok Bu Ibu Kauman, Bapak-bapak? Cocok. Lerek seneng to nek Kauman wayangan meleh? Nggih. Ayo. Ning mboten nggih sinden Tuti. Loh, ya ora iso kok udan deres to ya. Iki mau bar tak tambak kok rene aku lho, ora rampung udan. Apa dadak Mbak uncalke anu martabake. Terus lanjut Jejere lah Ibu iki. Sukesi Rahayu. Wah, jan. Mangga kembaran kula. kembar siang. Mangan ketan dicampur timun. Po enak. Warga masyarakat Kauman mugi-mugi tansah guyub rukun. Allahumma Amin. Ayo Nduk Winang. Dek Winang yang cantik. Wis susut ya, saiki saya langsing. iya susut wong dipedhot karo pacare. Tebet. Di Allahumma amin ya. Kok Kagel Mas aku nek kancane enek gitu. sinden pedotan dek do seneng. Ya nah. Tuku bakwan Kok lemu lho nek bakwan gorengan. karo Mas Sulomo. Iya dede. Wis. Lama lah. Warga masyarakat Kauman mugi panjang yuswa. 1 2 3. Allahumma Mbak
Winong sampel. Ayo nganten anyar. Nganten anyar. Wah, Jan, Mbak diajeng. Nggih, matur nuwun. Oke, matur nuwun. Sakinah mawaddah warahmah ya diajeng. Amin, matur nuwun Pak Yoyo. Nah, Parian iki nggih. heeh. Salto. Ayo. Lombok 5 Pewedes. dipangan Kang Daryanto. Pangan dhewe. Murup lambene. Bapak Sumarno mugi tansah bagya mulya. Ya. Allahumma ayo Nduk Umi Habibah Ponorogo Preman Preman Mung sak kata preman. Piye ngapa premane? cacahe 6. Medeni. Jiro lupat ngono. Preman kabeh. Ya entuk lho kowe. Ayo. Terus Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kauman mugi-mugi Dah, ayem tentrem. Sesek baleni sik ngisun-ngisun sing cap toto. bukakan Kowe mugi-mugi. iki fansmu akeh lho, aja ngisen-ngisenke ta. Preman Heeh, preman. cacahe 6. Heeh. Mugi-mugi warga sedaya warga Kauman Heeh. mugi-mugi Weh, ayem kok kur tentrem. mugi-mugi aja didobel-dobel to. Ayo. Mugi Mergo lek ki ndongane ngapa? kakean malah hambar engko. Jane kowe bar dikapake ro mugi. Ayo. Mugi Lah iya ta lah. Baleni ae, baleni. Ayo. Sing apik. preman Preman. cacahe 6. Warga masyarakat sedaya warga masyarakat Kauman Kok aku melu mumet ta? mugi-mugi ayem tentrem. Mugi-mugi Allahumma amin. Ayo Nduk Umi melu maju. Dikancani Kak Inces le Ayo bawa. sayang. Parikan apik dhewe iki. Oh, Inces urung parikan lele. Wes tiwas bahagia deh. Ya parikan sik siji. Ayo, Cas. Mesti der iki. Ayo. Alah bolong kuwi. Kok geding aku. Alah. Ketingan. Kleang-kleang. Ketiban aki. Wah, larane. Sing nonton wayang banyak rezeki. Oh, Allahumma. ora kudu cah dikone samin dhewe to. Iya. Apik nggih. Wis ngono kuwi sing apik tirunen apa kowe preman. Preman. Ha iya. Nggih. Ayo dibacutke Nduk Umi. Ayo dibacutke. Karo tante ya. Nggih, Tante. Hati-hati lho, kuwi cowok lho. Oh iya lali aku lanang. Sorry Nek nganti kilaf bahaya. Mangsaku ki ya padha. Panas udan panas aling-aling caping gunung. Jos. Ya suara wedok meneh Cak Inces apeli. Ya. Aprilia kok. Ha ning nggon Instagrammu tulisane apeli ngono lho. Sip Preman. sok dibenake. Nadyan badan sarta Inumane banyu
Indo Umi Hafifah mangga. Kula semester kalih. Oh iya, semester 2. Nggih. Sing penting sekolah isih. Nggih. Perkara liya-liyane carry. Nggih. Kok malah Koyo. sing gender ki mangsa kok ngobrol-ngobrol banget to karo aku iki. Nafsu banget ya. Lah nggih to. Ayo sayang. Syukur bisa Angkat deh.
Mbak Limbo iki ana surat menyurat nah apike diwacake dibaca-baca dulu. Iki ana sing penting meneh. Nggih. Saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Iya, aku ya di WA lho Pak Prapto. Pripun Pak Prapto, apa kabar? Nggih. Saking Monggo, PT Baskara Sinar Sakti Surabaya. Nggih. Sugeng dalu Mas Cahyo, Mbak Elisa, Mbak Kesi lan kanca-kanca Madangkara. Dalu Pak. Selamat pentas bersama di Ngawi, salam hormat kagem Bapak Sumarno. Titip tali asih kagem kanca-kanca Madangkara. Nyuwun gending jineman mari kangen kalian mikat manuk. Ngatur nuwun. Matur nuwun. Tali asih jan jos banget. Matur nuwun Pak Prapto. Wah, ini selalu mengapresiasi Madangkara. Lajeng wonten saking Bapak Antonius Artono, kala wingi nggih sampun maringi tali asih 1 juta rupiah untuk teman-teman Madangkara. Lagunya minta lagu yang paling apa ya? Romantis no. Romantis ning Jawa sing nembangke Mbak Elisa karo Bu Kesi ngaten. Nggih. Lajeng wonten malih saking niku wonten napa? Serat Pak. Nggih. Selamat malam dari Mas Rahmat Gendingan. Minta lagu Mangku Purel. Ayo. Versi gamelan kalian lewung. Sindenya minta sinden idola. Dari Kauman yaitu Mbak Tutik Cibrut. Wah. Tutik Cibrut. Cibrut ayo sesepok Cibrut ayo. Matur nuwun. Nggih. Wonten malih saking Puyer 19 ini juga memberikan tali asih 1 juta rupiah untuk Madangkara. Nggih. Puyer 19 tak puyer kowe. Ini obat untuk sakit kepala, sakit gigi, juga nyeri otot. Matur sembah nuwun. Ini nanti minta lagu yang nyanyi, yang nembang Diajeng Winong sama Bu Tuti, lagunya Jatilan. Sip. Lajeng wonten malih mboten? Oh, dari Pak Oka Wibowo. Oh ya. Salam budaya Pak Yoyok kalih Mbak Elisa, saya Pak Oka Wibowo dari Amsterdam. Wah. Menika saking Pak Daryono, saking Klicorjo, Mejayan. Sugeng dalu Pak Yoyok, gayeng pol duet kalian Mbak Elisa. Nggih, terima kasih. Pak Oka Wibowo nyuwun gending ninggal katresnan nyuwun swantenipun Mbak Tatin Titot. Ya, gending menika badhe kula persembahkan kagem keluarga besar Milir Mulya Wijaya wonten Desa Bakaran Wetan Juwanapati. Sugeng hamirsani lan lestarilah budayaku. Kalih wonten salam kula kagem sinden Nimas Ayu Winong Nawangsih. Sindennya yang semangat nggih. Wah, matur nuwun, tali asih 500.000. Wah, wis. Sinden-sinden Madangkara saiki di pasaran dhewe-dhewe wisan. Fanse dewe-dewe. Nah, supaya semakin meriah kita bintang tamu yang sangat-sangat dinantikan. Wah, iki wis heboh ning Kauman kene. Lah iki pamundhute sing iki mari kangen. Oh, sakniki riyen. Oke, siap. Ya. Monggo dipun pinangkani menika sinten, Pak? Saenipun. Ayo saiki Mbak Lia wae, Mbak Lia Sundari. Mbak Lia Sundari. Pamundhut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Nggih. Sugeng laras Bapak lan Ibu. Syukur menawi wonten longgar ing penggalih benjang ugi nimbali nanggap duet dalang pria dan wanita menika. Monggo Mbak Lia.
Ajeng bantunen Mbak Lia. Ya. Neno. Ngisor karo anak gemak ing aku jaka loro-loro anake. Lali, lali, jalali, jaman semana. Pamundhut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto sampun diaturaken, Mak. Nggih. Mikat manuke urung ya berarti nih. Manuk. Nggih. Ya, iki ben saya gayeng suasanane. Iki mau ya ora mung sing seneng-senenge model gayeng-gayeng tok. Iki sing nglaras ya diaturake. Iki mau sing nglaras sampun. Lajeng mangga Mbak Tatin jumeneng wonten ngajeng paring panglipur nggih Mbak Tatin. Ya wis nggawa mic dhewe. Klintang-klintang numpak andong bel klingklang. Lama tak jumpa kok do lemu-lemu to ya. Oh ya dhek ora lemu ae. Asline kan kula nggih seneng ana kancane ngono lho. Maksane iki kene iki cilik wiwing kae kaya. Lah iki klambiku do sesak kabeh. Iya ya. Tah ya seger jenenge seger. Klambimu piye, Sa? Padha iki wis kudu tak peniteni kabeh iki mergane saya seger du. Nggih menika nderek remen, nderek sowan wonten kauman menika nggih. Kalian Bapak Sumarno sak keluarga kula nuwun nggih. Menika sing nonton akeh banget ya inces. Jenenge tontonan ya sing nonton akeh. Maksudnya iki maksudnya kan ya ana tontonan. Kaya sainganmu to omongmu ora penak to, Jos. Iki ki tembah rano Mbah Imin iki saiki. Lah niki ngrusak pasaran banci kok, Pak. Kok iso? Ya apa? Mau aku rung apa jenenge sampean rung munggah ki sing dianu wah Mbak Apri ayune mbasan sing tekone ya tetep kowe menang asli to karo Mbak Apri piye-piyekno. Ya ora jane ayu jenengan, tapi asli aku. Oh iya, iya. Iya, ngono aku kudu kaos kaki. Mosok to? Arep apa? Nek buktine iki kaos kaki ora ki gampang ki. Piye? Nek kaos kaki ki dituthuk
Lagi kaos kaki apa ora? Tong butekno. Arno tok nggon aku. Tak pasal. Saiki ra erane transparansi. Kabeh iki perlu bukti. Dadi nek kaos kaki apa ora ki buktine ngono kuwi. Buktine ngonamu. Kaos kaki apa ora? Waduh. Ya dibuktekke. Aja. Jangan dong. Nek ya maneman meku. Mendat. Oh didelokne wewe. Genah. Mendat. Mbak Tatin piye kabare? Alhamdulillah sehat. Iya, sing Ya penting mriki niku sehat. anu lho Mbak, kalau jenengan oleh ngefan mboten umum. Alah napa tenane jenengan ampun ngoten niku. Mboten namung piyai kauman. Mbok kula sak rombongan lek budal tangga patang besing setel jenengan kabeh. Masa Mbak Tatin. Mulane sing ngendangi mau kok suwe rada kepiye ngono sajake ingin karo aku. Ingin gemboske. Ingin gemboske mah ngerti dope nanti. Aku nggak tahu, aku nggak ventilator kok ora. Nggih, menika pripun Mbak Elisa? Dongake seno. Dongake. Dongake sik Pak nganu sing wis Marno. ngundang Pak Marno. Oh, nggih. Kali ingkang dipun tasyakuri temanten berdua. Ya, kagem keluarga Pak Sumarno, mugi tansah sehat selalu, nggih. Sampun sepuh, sampun pensiun menika mboten sah neko-neko malih, nggih. Lho, malah nuturi piye? Ya kan, Dongakne kok. Ya ora apa-apa kan. Kok neko-neko malah berarti sadurunge po neko-neko apa roh po ngerti. Ya kan po? nek wong nggawa pistol iki aku wedi. Kok nek Kalau dia olah pistol. laline salah langsung der ngono. Pak Marno ki bedile loro. Kok loro? Siji bedil dinas. Heeh, sijine. Sekali tembak der nggone mbak penjahat mengurangi jumlah penduduk. Heeh. Sing tinggi, sing siji Sijine. bedil pribadi. Terus Sekali tembak der nambah jumlah penduduk. Aku kok pengen sing sijine kuwi ya. Nah, Aku pengen ngerti ndesal kaya ngopo bedile ngono. Ngerti apa ora Pak Marno sing ngendi wis ketemu Sing durung? ngendi? Ayo. ayo Pak Marno Sing ngendi ngerti sing ora? nanggap lho. Ngerti Lah aku ora? sing nanggap mau ora dipethuki kok. Ya saiki petuken Pak Marno ya, ben ke atas panggung ya. Ngerti ora? Dipethuk, sing- dipethuk. Pak Ngerti ora? Marno sing pundi? Ayo, nganti salah awas. Sing ngendi coba? Nek ramu Pak Marno, pokoke sing Tak naik ciri-cirine pakai kacamata lho, sing ayo. ngendi ya. Lho, ya, pangsan ya, nih lho, ya. Pak Marno nggih lho. Pakai kacamata. Monggo Pak Marno menika pakai kacamata. Lah disantra bojone lho engko. Mbak Uni ta, ora wedi aku. Pakai Nadyan to Pak kacamata. Marno niku wau janjane pokoke kula mboten sapidato mboten samunggah panggung. Ning gandeng event ini yang menyelenggarakan adalah Pak Marno. Iya, Nggih, betul. kasuwun Lah niku kudu minggah. dipeksa pokoke kudu gelem munggah panggung. Mboten ngira-ngira hormat, monggo Pak Marno kasuwun tindak wonten pepanggungan. Iya, monggo Monggo, Pak. Bapak. Turuk. Monggo Pak. Atas-atas. Semua warga masyarakat di Kauman Widodaren terhibur tumplek-blek wonten ing halaman kantor desa Kauman mergo jasa dari Bapak Haji Sumarno. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Sumarno. Matur nuwun Bapak Sumarno. Mbak Tatin, Apa? aku wis kaya Bu Marno urung nek. Kowe Bu Marning lek kowe. Bedil pisan. Astagfirullahaladzim. Ya. Pripun to, Pak? Demit. Ya Allah, kuatkanlah iman saya ya Allah. Pripun Pak, sakniki kan saged langsung ningali biasane ten Mbak- YouTube. Mbak Limbuk sama Mbak Cangik bongkar rahasia. Apa? Dari tadi dipanggil Pak Haji, tapi suruh berdekatan dengan sinden ini kan, waduh. Lho panjenengan iki ra ibadate pancuran kapit sendang ngoten lho. Lah kowe apa? Pralon. Tapi Mbak Limbuk walaupun Mbak Apri ini lebih cantik dari Mbak Tatin, tapi saya lebih pilih
Mbak Tatin, karena apa? Karena apa? Sama lato-lato. Nggih pripun carane to, Pak? Ngengkel sih an. Ayu kono ning sing dipilih aku. Ya. Alah Pak niku galake kok Banaspati lho, Oh, Pak. Mbak Cange, Nggih. Nggih. Limbo tadi kan sampaikan 2020 saya sudah pensiun. Jadi sudah 2 tahun lalu. Tapi banyak yang bilang kok masih energi katanya. Itu rahasianya satu. Apa itu? Apa, Pak? Sebelum tidur selalu nonton YouTube wayang kulit tapi sing ditonton sindene. Lah. Ya. Tok. Nggih. Jos niku, Pak. Dalange ra kanggo. Dalangnya gak usah ditonton. Itu sing marai sehat, energik. Lagi pertanyaan saya, Pak. Kalau lihat sinden anu napa perasaannya pripun? Deg-degan. Deg-degan. Lah niki nek pun dijajari sinden Lebih ngrasa. deg-degan soalnya gini. Ojo cedek-cedek Mbak, masalah iki. Lagi ngapa ta? Nek cedak kula mawon sing aman nanti meteng, Pak. Sik lho Mbak Tatin. Iki Bu Marno ya lenggah lho. Lenggah lho. Izin sik. Nek sampun ten panggung menika mboten sah mikir kang wonten mrika. Ngenten nggih, Iki Pak. anakku nonton. Nek anakku gak masalah, bojoku yo nonton. Ngambil sekedap Tapi nggih, tenang Bu. aja, Mbak Tatin, Mbak Apri tenang aja. Bojoku gak ngerti basa Jawa. Oh, alhamdulillah. Berarti ngagem basa Jawa mawon nggih. Kesanipun Pak Marno. Mbak Cange, Mbak Limbo, saya karena udah tampil di panggung, saya coba menyumbangkan satu gending. Sebenarnya saya pengen gandrung, tapi di antara dua ini saya jadi bingung. Saya Jenengan pengen pilih sing bawa pundi aja, Mbak. monggo. Mbok gandrung mawon. Saya pengen bawa nanti Mbak Tatin kita duel. Hah? Duel. Duet, kok ya, duel. iya. Lah kowe kok sumo. Bener ya. Anak duel ya menang aku. Bayangno Mbak Tatin macak sumo ngono. Wah, mesti viral. Anu, Mbak Limbo terus terang, saya mainin cerita ini. Kan saya penasaran kalau nonton di YouTube ini Mbak Tatin, ternyata setelah dekat biasa-biasa. Biasa. Biasa Biasa nggih kok Tapi Pak. kalau di YouTube memang, aduh, bikin penasaran. Nggih. Ini sing apik niku kamerane, Pak niku Oh. asine nggih. Niku anu Pak pasang susuk, Pak. Kok iso kok ngerti lek ku pasang nandi? Ya mbok ora ngerti. Saya mau bubuk kasmoro Mbak Tatin ya. Oh, nggih. Mboten sah grogi, Pak. Mboten sah ndredeg, Pak. Nggih, mboten. Jenengan mboten pengen ketoprakan to, Pak? Lah nggih mbok ketoprak Oh, Sampeyan sae umpamane niku. dadi Mas Broto, Mbak Tatin dadi cempluk gitu. Lah nika Mbak Apri dadi Banaspati, pripun? Anu, dadi napa niku? Suminten. Suminten. Mbak Tatin apa? Cempluk. Cempluk. Jenengan gandrung kula, nggih. Mak. Bu pinjam sebentar ya. Iya. Iya. Enggak apa-apa, enggak kelong kok. Ayo. Pripun nasi pundi? Ayo kowe langsung ditabuhi, Terus, tutuk, Bo. tutuk, ayo. Wah, nggih. Kowe kudu wani, ayo. Diajeng cempluk. Gitu Mas. Nggih, Nggih. leres. Nggih, niku cempluk riyen. Pripun Kang Mas? Wis sawetara suwe anggonku ninggane sliramu cahaya. Isi. Aku sanggedino tansah mimpi. Aku ra wani ngingeti. Apa jenenge Niku ten panggung ampun ajrih-ajrih, Pak. padha Ten senenge panggung. kok ora wani ngematke lho. Nggih, Pak, lek kesuwen ngematke jenengan pekarangane sontek mangke. Ora ya. Langsung bawa aja, udah bawa. Pedih. Ora sida. Iya, bawa aja. Bawa nggih. Lah kek sumintene kok meneng ae piye? Riyen kersane gandrung. Pripun to Kang Mas? Panjenengan menika kok mboten sios Ya, gandrung terus. menika. Terus pepet pepet. Iki gila banget e. Wedi tenanan lho. Alah, lah enek ibu lek renek jane gasak mendhiwi. Ini settingannya siapa ini? Kok bisa? Loh, Kenapa? Kamu denye. Saya lagi panjenengan menika sios gandrung menapa mboten? Kula sampun mintip-mintip niki lho. anu, diajeng nanti di belakang kelir aja. Wah, Panik kok kok buri kelir kantor desa lho, Pak. kok malah luwih bahaya ya. Mboten sios. Pak. Sios mboten.
Boten. Lah kowe iki wong wedok kok karo wong Praptane Sang Suminten. Tuk tuk tuk. Mas Broto. Mas. Panjenengan menika sampun prasetya kalih kula lho. Panjenengan menika sampun janji badhe palakrama kalian kula. Kok panjenengan malah gandrok menungsa menika lho. Ayo dinyali jenengan malian. Mas, panjenengan menika niki sinten? Niki sinten? Aku Suminten Edan, aku ki ya pacangane Kang Mas Broto. Lah kowe iki sapa kok wani-wanine bagor biyen kok ya. Mas, panjenengan menika pripun to? Panjenengan saestu tresna kalian kula. Panjenengan pilih sing pundi? Sampai entek, sampai entek, yuk. Suminten apa cemplok? Kula boten pura ya nek ngeten iki. Saya lebih baik nyawer aja lah. Nah, nggih boten napa-napa, Suminten Edan bubar, monggo nyawer. Lah aku kula mboten maido Pak Marno. Bukan. Lah jenengan nyawang Mbak Tatin Loh. pancen kaya Komorate. Lah niku kaya komodo ya. Ya, bukan itu Pak. Saya lebih baik nyawer daripada setelah itu saya digebuki anak istri saya. Oh, Lebih bijaksana. berat. Lebih berat itu Pak. Kan kita nggak ngapa-ngapain, Pak. Kita cuman mendumuk aja, gitu loh. Lagi iki aku roh polisi wedi karo bojone. Biasane ngono, Enggak, Pak. polisi wis pensiun Pak. Kula niku ya lagi weruh niki lho. Apa? Polisi kok wedi ro banci. Biasane nek banci le wedi polisi. Ya. Gila. Gila. Saiki Mbak Tatin karo Mbak Aprim njaluk ngapura karo Bu anu sik Bu Marno aja nganti ku dadi piye-piye lho. Bu Marno. Mana Bu Marno ya? Yo. Oh iya. Malah di syuting ya. Ha iya. Wah, itu diviralkan. Bar niku mangke bar wayangan. Iki lho kelakuanmu. Ayo Mbak Apri, ayo. Bu Marno, minta maaf ya Bu. Ini tadi cuma guyonan aja. Praptane Sang Suminten. Tuk tuk tuk. Mas Broto. Panjenengan menika pun prasetya kalih kula. Pun janji kula pun matur bapak kalian simbok. Kok panjenengan malah ngethuki menungsa niki niku dados pripun lho? Den Mas, menika sinten? Panjenengan niku tresna kalian kula napa mboten to jane? Ya tetep tresnane karo aku wong cilik aku ayu Enggak, aku. aku tetap milih ini. Bener. Asli. Ini Bener. asli. Apa pisane ya Lu sapa dak, tapi? manusia normal tetap. Iya, normal ya, Pak. Ini tetap. Nggih kletik-kletik lumayan lho. Mangke lah jenengan milih Apri, pistule dadi 3 mangke Pak. Tambah koleksi. Walah. Enggak, saya khawatirnya gini Pak Cahyo, setelah ini malah semua orang ngundang saya untuk jadi bintang tamu. Gak Nggak apa-apa kan, Nanti Pak? kalau nanggap wayang, bintang tamu saya kasih gratis. Yang penting tiket dari Sulawesi ke sini PP ditanggung. Oh iya. Sik ngeten Pak, kauman iki lan niku mumpun teng kantor desa. Nggih. Adat budaya Jawa lah mesti wayangan gitu Pak. Nggih. Padahal jenengan daleme ngarep teng kantor desa. Berarti kudu Apa enggak alangkah baiknya setiap bersih desa sponsore panjenengan? Ya. Penonton pripun setuju? Setuju. Didongake Pak Marno sehat, panjang umur, murah rezeki. Amin. Nggih. Pripun Pak, penake Pak? Udah, aku wis keringetan iki. Aku tak bawa ae bendang medun. Oh, Napa selak gila to, Pak? Bawaan apa, Pak? Ya. Bawaan Bubuk apa? asmara. Bubuk asmara. Berarti Aku magel nek ngene iki Ya. magel iki ra sida ketoprakan. Sampai Kula saya- pun anu lho, Mak, pun ingin lho, Mak. iki Ini aku wis dikeprok kok ngecontekan iki. lho, ngecontekan lho. Pak Marno ndredeg tenan lho. Apa ndredeg, Oh, Mak? nggih. Bendang medun ku ganti liyane jangan. Kowe iki Mboten napa-napa Pak. wong Boten wedok saya Berarti Enggak, berangkat. ini kok saya dikerjain ini saya nggak ngerti ini tadi. Saya mau lari ke sana. Kang Mas Broto. Pak Marno kaget. Ngapunten lho, Pak. Saya udah Wah, iki lagi iki polisi wedi karo banci ya. bohong ya. Monggo, Bapak. Nyingkar Tepuk tangan kagem Pak Sumarno. Neng kula nyuwun menawi niki lak bernapaskan asmara cinta. Gandeng mriki enten Mbak Tatin jenengan pas nembang niku madhep teng Mbak Tatin. Nah, nggih kalih pegangan tangan. Pun mriku Pak mangan entek-entek Iki koncoku SD oke lho gini.
Pun mboten saya mikir sing wonten mriki ya wis supaya nantane men kula kalih jenengan ya. Siap. Madhep mriki. Wah, iki. Polisi digiyetaki. Wong wedok kok ngetek. Ya ben. Nah, Wiwitane. kula ten mriki, Pak. Mboten matke mriko. Mriko. Aku ngeliat ngisore. Ngisor. Isine enten apa? Eneng Di kalung. sana tempat lahir beta. Di. Otluk. Baleni ilang ngene, enggak mau enggak? Wiwitane nyingkar nyingku. Nah, kanggo aku ora dimatke kok, Kak. Kene wae aku. Wong kok sratenane angel men. Lah, nek biasa nek adep-adepan ning nah, Tetep milih sana. Tetep milih. ya sini dong. Kowe iki kudu tak hancurkan kok asli. Nah, apa? Ngerusak pasaranku. Mulane ora usah ngetek-ngetek bangetmu. Iya. Monggo, Bapak. Yo, prabote Lingsem. papat. Lingsem yen kemutan. Ayo cempluke ngrayu mosok ora. Ayo. Aku to. Iya. Lagi kok kelangan ngeng. Apa? Kang Mas. Loh, kok gangguin aku kaget to. Ya sing telaten to, sing telaten. Kang Mas. Enggak sekalian aja begini. Wah, kok Mau jangan ditunggu-tunggu nganggo suwi lho, Pak. Basan gelem langsung. Mangku pura nekat. Enggak, ini salahnya Mbak Cangik sama Mbak Limbok tadi. Jadi Kenapa? kalau dari awal enggak usah bilang Pak Haji, oh sudah totalitas saya. Mboten napa-napa niki dalu niki haji lagi kilaf wonten lho, Pak. Niate kan menghibur mboten masalah. Nggih, mboten napa-napa ten griyane piyambak nggih. Sida mboten le melok. Betul. Hah? Engko Pas- aja, engko nanti aja. Nanti. Nanti tambah ya. Tapi gimana? Per jam piro ya, Mbak? Lelampahan. Soten. Tambah. Lelampahan kangka Ijane polisi kok cilik ya? Lah karepe Lah piye? Biasanya polisi gede dhuwur kok iki cilik. Ya golek sing gede mbok polisi tidur kae kok. Saya nak gede banget ya. Senengane wong kok wedok kok juweh men apa-apa dilokke. Wong ki pawakane dhewe-dhewe, iki dhewe-dhewe ngono Ya lho. kan wangune ngono lho, nek polisi tidur mah gede dawa ya. Nah iki kok senengane. Apri itu kan Dulu, jeplak. sampean kok tahu cilik memang Polisi sepuh. tidur. Napa? Udah pernah tahu kok cilik saya. Ya kira-kira. Bojomu lho wis cilik saka Pak Marno. Ya kan kudu polisi. Maksudku kan polisi kok cilik. Ah, iya. Polisi kan kudune gitu loh, Pak. Napa, Pak? Wonten WA saking Ibu. Ngerti WA-ne, ayo cepat turun. Tresno tulus. Kok sik diganti? Tresno Tatin dong. Wah. Tilus niku lanang. Tresno Tatin. Iya, tulus sih supir Tatin. Bener. Tresno tatin nadyan nengku buk asmara. Tresno Tatin sekelas Tatin gur neng gubuk. Tatin lho. Apa jenengan kaya nek gubuk ta? Lah ya. Kudune ra nang gubuk. Lah ya luwih mending aku. Lah piye nek Losmen. Gubuk Tatin. Asik lho nang gubuknya asik lho iso ndelok pemandangan iso gatelen. Dintung semut ngangerak Kalau asik. Kan ana sensasine. Luar biasa, para penonton ini walaupun spontan namun Pak Marno sangat luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Marno. Terima kasih Jos. Pak Marno. Tapi saya harus karena ini saya enggak tahu siapa yang setting saya naik panggung. Setelah ini saya juga minta Mbak Elisa naik di sini.
Oh, Karena maksudnya ini- saya ke situ? Iya, karena penggemar-penggemar ini masyarakat kamu juga pengen seperti apa sih Mbak Elisa itu? Oh. Ayo. Boleh. Setuju? Mbak Elisa nanti nembang berdiri setuju? Setuju wae karo ndelok ae. Kok rene sing ngongkon aku ngadeg ya? Wis ngadeg dhewe. Lah yo, Nah, iki tok nanti lingguh ning ngadeg. Mbak Elisa akan duet sama Ibu Kesi. Ya. Ada suara Ya, khas. Pak. Oh, nggih. Sak menika. Enggak, saya langsung turunan ya. Nanti kalau naik jadi telu aku malah. Malah bingung ya. Udah ya? Nggih. Udah ya? Belum kok udah. Kan belum nembang bersama loh, Pak. Joget dulu, Joget dulu, Pak. Harusnya gini. Joget bersama Ya, duo. Kalau gandrung sebenarnya bukan itu bawanya. Lah, yang mana? Duh wong ayu Mau gandrung? pepujaning ati. Terima kasih Pak Marno. Sing metu super tetral. Obat koreng. Kaya ngene wong Lagi nandang cilaka. asmara. Iki tangane anyep banget lho. Dedek. Atas-atas lho Pak Kok Ali-ali lho. boten Boten, ndak. Iki sing Mbak Tantin gaene anu ngusungi wedi, Mas. Bakul pitik iki. Oh, biar we konangan asmu. Rahasiane Tangane pripun kasar to, Pak? kasar. Nah, iya. Pak Alika sanes anu keruk wedi, Mbak Tatin menika TKW. Apa TKW? Tukang kepruk watu. Kene tak keprok isane. Mbaknya.